Ki mumpung adimu Niken Salindri sik nenggani, monggo kasuwun Dik Niken jumeneng Dik. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Dek. Inggih, ngaturaken tepangan riyen. Lah, kula nate nderek jenengan apa mboten nggih? Wah, wis tahu bolak-balik kok. Walah, Tapi lali, Pak. jarang ikut wayangan. Hari ini spesial. Campur sari mawon. Campur sarian mawon. Alhamdulillah sakit kepangin jenengan malih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Amin. Amin. Pun Pak Lurah yang tuan rumah. Pak Lurah namine Pak Haryono. Pak Haryono, mugi-mugi nggih sehat selamat wilujeng. Amin. Rezekine kathah barokah. Amin. Nggih ben taun nanggap nggih Pak nggih. Ojo ben taun ben bulan udah kan. Oh ben bulan. Iya rencanane iki malah Nggih. Sakulan pindho iki. Oh saulan pindho. Iya. Nggih nggih masuk akal. Iki nanggape ya dalange Didik bintang tamune Niken. Amin. Nggih, Malah amin. iki sok yen lahir kakung yen lain lanang nanggap wayang maneh iki Ren mestine. Nek cewek Cewek yo nanggap wayang. nanggap wayang tapi gadik Niken dalange dok. Duh, ya apa? Napa Pak, enten pamundutan apa mboten? Pamundutan ana sumanding. Waduh. Mboten sing Ono. halus-halus riyen. Napa mandut. Mandut yen. Iya. Mandut lagune. Napa sumanding napa bawa riyen? Dalem. Bawa riyen apa sumanding? Monggo mandut Mbak Niken mandut. Langsung mawon Umpami ya Pak. bawa napa? Oh, bawa megatruh mawon to sing anu saklit. Lip. Pelek Sindro. Hati-hati Pak. Hati-hati. Oh, ya wis nek sumanding ae. Oh Gendang. iya. Barber ya Pak ya? Ya, warwer. Ya. YouTuber gak di sapa sik, Dek. Iya, halo YouTuber. Ini teman-temanku semua Pak Lah YouTubernya iya di itu. sapa sik ado-ado kan Gojek. Nggih, saking Kediri. Oh, Kediri ado-ado Kediri. Mas Aldi, Mas sapa iki jenenge? Mas Jarwo. Sapa jenenge iki? Iki lho. Paijo, ya Mas Paijo. Apa sih teriak-teriak? Gak suka deh. Terus ki sapa Mas? Sapa Mas? Sukron ya. Semandingan. Nggih, Pak. Ya. Duit kalian jenengan apa pripun, Pak? Aku gak apal ya kan. Kowe cinta tak terpisahkan apal aku. Jane kepowe kan duitane kan. Napa lagune? Ya sumanding cuma gak apal aku wis monggo ngono sih. Nggih bar sumanding to Pak jenengan Ya. ki apale napa? Aku Tali yo- kotang apa-apa? Aku cinta tak terpisahkan nek iso Siap. kowe kan. Monggo Mas sumanding Mas.
saged bareng kelawan si Reki nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu kana manis setiaku loro lopotan sanggandeng lan siro lalono wono cupon rajang kudo aku demi janji suci kang mesti nali gawe cita kaning sandingan kang katyo mimi mintuno setieng katresnan pujan ko sayang manggih klangenan mrepiso kasambatan antuk satining sehat selalu panjang umurnya Justice. Kembangnya jagat tan sanggandeng lan siro lelono wono cupon rajan kudo aku demi janji suci kang mesti nali nyawi cita kaning pati sasandingan kang katyo mimi mintuno setieng katresnan pujan ko sayang manggih klangenan mrepiso kasempatan antot satining kasatyan.
Sampun, Pak. Sik tak kena. 40 juta rek sak lakon. Oh, 40 juta apa sak ngrogoti genset apa piye, Pak? 40 juta. Ninggal ndas. Meninggi-ninggikan sama niki. Iki jarang lho kalau melok limbukan ono gagrag Jawa Timuran. Oh nggih ya, Pak. Kula ngantuk, Pak. Motoku kayak dipulut ngono lho, Pak. Ono LTK piye? Hah? LTK. LTK. Iya. LTK what? What? Lem. Lem. Oh. Oh, ngertiku lem G, Pak. Saya khawatir tak jalukno tambahan Pak Lurah kok kan. Ya. Wis gak usah, Pak. Gak usah ya Pak Lurah usake wis. yo. Pak Lurah wis babuk. Dorong. Oh, durung. Dorong. Endi to? Kandhane motoku lek yahene burek kok. Oh, dadah-dadah Oh kok. iya, halo Pak Lurah. Sawerane Pak Lurah. Ora usah mbak Pak Lurah, penting sesuk nanggap maneh Pak Lurah. Ya. Ya Pak ya. Juaken. Napa Pak? Cinta terpisahkan Ya. iso aku. Gak apa ya? Cinta terpisahkan iki piye Pak? Reve. Pripun? Repe sing Jabin jenengan anu, ralse. ralse. Nggih. Sapira Mas? Tresno iki tutu mongkolanan. Ya. Tresno iki Iya, dadak ngatek. tutu mongko. Lho. Kabeh mau amarga Kahanane mboten saged ngatek nggih pun ngoten lho Pak. ngadeg iki bisa ngadeg. Ngadeg iki bisa. Asam urat kolesterol aman nggih Pak? Pak, Aman. niki kowe Mas. Tutuk aja. Cumpluk. Miki niku jenengan cupluk. Ya. Aku lagi ngerti basa cupluk. Apa? Cumplung. Complung iku kok lho, kan sing wadahe susu kaleng iki kok lho. Omplung. Oh, omplung Loh, iki kok. cumplung niku mboten sing jegur niku to, Pak. Kecemplung iku. Iya makane. Ah. Lho guyu Lah pokoke. iya. Budenok kandolane ati dekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi buniken kandolane ati dekane nyulayani Kang bacane aku tresno lilakno aku lunga ati ra kuat nandang rasa keronta-ronta cintamu sudah tak beneran aku buat cuma mainan Kang bacane aku tresno lilakno aku lunga bayangno sapa ke bayangno sapa bayangno ora nek sing dibayangke Pak ayo tresno iki tutu mongko lanan kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasempatan mengedem atiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabmu iku palsu Deno aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman ayo Pak Didi
cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kos saya. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Ref ya Pak. Terima kasih. Maturun Mas Jimun. Iki tuku mung dolanan, kabeh mau amarga kanan. Sing tak jaluk namung kesabaran, mugi Allah paring kasembatan. Mengedem hatiku ben aku ramlayu, dan tanggung jawabmu iku palsu. Endo aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kos saya. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Cinta Kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. terima kasih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Ojo kapok melaku kan ya. Lho nggih mboten to Pak. Setungakno ono jalukan maneh. Amin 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 amin. Nggih mugi-mugi jenengan pokoknya sehat selalu. Amin. Panjang umure. Amin. Rezekine ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih mboten kapok. Gak Seneng nggih Pak? seneng aku. Alhamdulillah, puji Tuhan. Sampun nggih Pak. Salah gungkas opi yen. Oke. Apa? Mbok menawi Pak Lurah nyuwun apa kan? Napa Pak Apa, Mas Lurah? Eri? Mas Erik pun tilem kok. Yuh, biyo. Napa? Apa? Mutiara. Mutiara nggih, Pak? Nggih, mutiara aja. Aja. Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Aduh, yo gak iso, Pak. Gen Z kok rondo gantungan, Pak. Mangke mawon kali sinari kembang jakat, nggih. Nggih. Mangke mawon nggih, Pak. Mangke Niku mawon, dene ngeriyen nggih. Kula dereng rondo e. Aja sampe maksudnya. Spesial lagu terakhir. Engkaulah mutiara itu, rela ku selami di laut biru. Sinarmu bagai purnama, paras bertaburkan cahaya. Mantra apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui? Di setiap mimpi malam selalu terbayang angan.
bersama. Agak jauh Mas Jumun, agak jauh. Adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah syarat rasa cinta fata bergana seperti katukan jiwa? Ilusi apakah yang telah kurai? Senyum tipis khayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Mantra apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui? Selalu terbayang di setiap mimpi malam. Selalu terbayang menjadi dari ujung kuku hingga ujung rambutku. Mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu? Sungguh damai hati ini bila bersama. Say. Adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah syarat rasa cinta fata bergana seperti katukan jiwa? Ilusi apa yang telah kurai? Senyum tipis khayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Terima kasih. Matur suwun Bapak. Sami-sami Mugi-mugi saged kepanggih malih. Terima kasih Bapak. Bapak sini terima Hati-hati kasih. di jalan. Nggih Pak, matur sembah nuwun Selamat nggih. sampai rumah. Bilih menawi kula enten klentu-klentunipun panjenengan ngapurani nggih Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, I'm sorry. Dadah Pak. Bye Nggih, bye. matur nuwun, matur nuwun, matur Nggih, nuwun. Pak. Sukses. Nggih Pak.